Terima kasih Pak Tiga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para sesepuh, para bini sesepuh, para disepuh, ugi sedaya undangan kakung Sumawana Putri ingkang saduh dahat kinurmatan. Saderengipun sebab kita sami muji syukur dumateng Gusti ingkang Maha Kawasa. Katite ing kalengan menika panirda dasan kula taksih dipun keparengan kempal manunggal kanthi karaharajan kalis nirih ing sambi kala. Salawat ugi salam ugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pitedah wewarah arupi adinul Islam, sehingga kula panjenengan sedaya saged mangertos pundi ingkang awen lan pundi ingkang sae. Saking para rawuh kakung Sumawana Putri bilih panjenengan karawang wonten ing mriki sampun kasuwun sabiyantu puji utawi doa restu bilih ing wekdal menika Bapak Panitia ugi sedaya warga masyarakat dusun Namar ngawontenaken tasakuran bersih desa utawi sedekah bumi. Mugi adicara mangke ngantos paripurna saged gangsar lancar boten wonten satunggal halangan menapa. Wonten ing sedaya warga masyarakat dusun Namar anggenipun bersih dusun sabibaripun tansah pinayungan karaharajan kabegjan saha kawilujengan. Sedaya warga tansah dipun tebahaken saking bilai, dipun cedhakaken saking rejeki ingkang angel muga ndadosaken gampil, ingkang awon muga saged ndadosaken sae, muga saged ayem tentrem rukun. Babil mangkaten ingkang dipun suwun sedaya warga masyarakat dusun Namar mriki. Ing wekdal menika anggenipun bersih desa ngawontenaken hiburan ing siang kala wau adicara elektron ingkang samangke dipun ajengaken acara campur sari sesarenganing kalian Anggun Wijaya ingkang kasepuhan panjenenganipun Bapak Sapari ingkang mijil saking Desa Sumber Banjar Kecamatan Luluk Kabupaten Lamongan kanthi koordinator Bapak Nur Simin. Ing mriki kairing gangsal Ibu Warenggono nggih menika ingkang dipun panigani ning Sri Asih CS yang badhe panglipur dumateng panjenengan sedaya. Kula kapasrah pelandang sampur. Namung saderengipun bilih mangke wonten klupetaning kula anggen kula sampur awit kula manungsa limprah anggen luput kelawan salah. Kula nyuwun agunging pangapunten.
perlu kula aturaken dhumateng para undangan bebelih mangke panjenengan sampun mlebet wonten ing kalangan mriki kula suwun sami saged njagi diri pribadi piyambak sampun ngantos tumindak ingkang kirang pantes utawi kirang tata dhumateng Ibu Waranggana para yoga ugi sedaya kanca. Semoga kita sami njagi kebudayaan kita mugi saged dadosaken tulodo tumraping para putra-putra kita sedaya. Saking para rawuh cekap akan kula matur babil wonten sisiping ngatur ingkang kirang nuju prana kula pribadi nami kula janjam nyuwun agunging pangapunten. Wasana kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan nggih kangge amuga dicara ing dalu menika kanthi keri gending eling-eling supados kita tansah pinaringan eling. Dhumateng para yoga kawula aturaken. Luwuk perhatian temenan. Jan Nggih nggih. Makaten kula gending eling-eling sampun kapiyarsa. Mugi usah keton dadosaken pangeling-eling kula panjenengan sedaya. Salajengipun sampur panghormatan katur dhumateng pun Bapak
kepala desa ugi sedaya prangkatipun nggih. Niki mangke wonten Jepong nggih. Awit niki mangke badhe pindah wonten ing Sumber Gondang. Nggih, lampahipun sampur kering gending gedhok jula juli. Nuwun.